apa lali Siadi apa lali rikala lelakon jaman lelakon pendadaran siswa saka 5 biyen iya aku eling nalika lelakon pendadaran siswa saka 5 biyen Pandhawa karo Kurawa lagi gegladen ing olah kasekten para Pandhawa karo Kurawa rebutan sing jenenge Lengatala Yayi Lengatala iya satemah Lengatala mau jegur ana sumur saka pintere gurune Pandhawa lan Kurawa ya kuwi Pendhita Durna Lengatala kuwi mau dijupuk nganggo sawijining suket dijupuk nganggo suket ya sakwise Lengatala munggah ana lambe sumur Lengatala mau disenggol karo Patih Sengkuni satemah Lengatala kutah ana njrambah Siadi kelingan apa ora sakwise Lengatala kutah Patih Sengkuni nglakoni apa Patih Sengkuni banjur gulung ana ing Lengatala kuwi mau kamangka dayane Lengatala mau yen kenek ana raga yen kenek ana saranduning badan mau ora bakal tumama karo wujuding gegaman lan pusaka apa wae kulite malih atos tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedel jondel Yayi wah Sengkuni sekti tenan lah banjur apa kira-kira ki Pandhawa bakal kalah musuh karo Patih Sengkuni Yayi sak dhuwure langit isih ana langit senadyan kasektene Patih Sengkuni banget ngedapi nanging Sengkuni tetep ana pengapesane tetep ana pengapesane Sengkuni mapan ana ngendi omonggo marang Werkudara Yayi dipikir nganggo nalar wae kira-kira nek Lengatala wutah ning Jrambah terus dinggo gulung karo Patih Sengkuni mesti ana saperangane awak sing panggone nyelempit ora keborehan Lengatala wis paham burung durung paham ki Lengatala kutah yo Patih Sengkuni gulung lah kuwi mesti ana bagian ragane Patih Sengkuni sing panggonane nyelempit ora keborehan Lengatala wah aku urung paham sampeyan pengen paham apa ora aku pengen paham Bagong tak bisiki kelemahane Patih Sengkuni Bagong wis ngerti kowe wis ngerti tenan sampun yo aku bisi ana 400 mosok bisiki dadak bayar zaman saiki apa-apa kudu bayar 400 bisi itoki 400 gelem ora ngene 400 lumayan kena nggo micet gendong dong pun mudeng napa dereng wis dibisiki malah guyu piye Werkudara wis paham apa durung jajal kandhane Bagong karo kandaku padha apa ora yo padha apa ora wah kok beda kok lho Sinuwun Dwarawati Prabu Kresna bisiki apa aku bisiki yen pengapesane Patih Sengkuni mapan ana dubur cantaka iya lah kok beda karo sing dibisiki Bagong kowe mau apa to ngomong apa aku bisiki silit iki aku
Lho, iya kuwi artine iki padha, tapi wong Jawa iki mbok yo dialusne to. Wong ana tembung liyane kok dubur canthoka ngono lho. Ah terus jenenge kuwi engko digandani basa halus ora mudeng. Ya ing kono Petruk lan Bagong saiki Werkudara tindakno pengapesane Patih Sengkuni mapan ana dubur canthoka kuwi mau. Ayo kowe maju neh Gus, ngejak pirang dina kowe tak ladeni Werkudara. Wah aja gembilu ndasmu Sengkuni. Werkudara wis ngerti, Werkudara wis mudeng pengapesane Patih Sengkuni. Bola bali ing wong elek pengapesane ya elek. Aja semekean, aja gembilu ndasmu. Werkudara ngerti pengapesane Patih Sengkuni mapan ana ing dubur canthoka. Aduh mati aku. Mati aku. Sengkuni tiang sae, Sengkuni tiang jujur. Culno aku Dara, culno aku Werkudara. Petruk dalem iki nggone sing ndi? Walah wis gerang ora roh mangsaku. Tak silakne sik sarunge iki. Lho ya ampun, wong silite Patih kok kadasen lho mangsa. Mangsaku endi nggone sing ndi? Nah niku lho sing enek lingire niku lho. Nah nggih niku pun niku blus selesai. Ada mati aku. Iya Werkudara mati aku. Aku Sengkuni tiang sae, Sengkuni tiang jujur. Bola bali wong elek pengapesane ya elek ing kene. Wis pirang-pirang taun Pandhawa mbok sengsarake, wis pirang-pirang taun Pandhawa mbok kuya-kuya ing kene marganing patimu Sengkuni. Senep aduh aja. Cok. Iki ambu apa ya iki? Aku kaya tau roh ambu iki ning lali. Gong Bagong. Dalem Mas, ambumu keringetmu ra enak lho. Njaluk parfum Ndara Werkudara lho. Lho, Ndara Werkudara duwe parfum? Duwe. Den nyuwun parfume kula.
Apa ya iki ya? Werkudara wis sirna sing dadi memalaning jagat angkara murka wujude Pati Sengkuni. Masuk. Ora tuwa diamboni silit. Ing kene maraganing patimu Sengkuni. Kurang luweh ceritane kaya mangkono. Dursa Subala. Wah, Pandhawa sing jarene wong apik, sing jarene wong becik, tinemune jebul wong kejem, pancen kaya mangkono. Negara Yawastina iki tinggalane leluhurmu ya leluhurku para Kurawa. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane, negara Ngastina kudu bisa direbut. Lajeng caranipun kados pundi Kanjeng Eyang? Ngene, tembang rawat-rawat ujale Mbok Bakul Sinambiwara yen to negara Yawastina sedhela maneh bakal misuda ratu anyar ingkang bakal kaju menangake dadi pimpinane wong sak negara Yawastina. Ya kuwi anak Abimanyu putu Arjuna sing jenenge Parikesit ya paripurna. Aku kelawan kowe kabeh kudu bisa gagalake wisudan ratu mau. Caranipun kados pundi Paman? Caranipun kados pundi Raden? Calone ratu kudu dipateni. Merga dina sak mengko kabar wis sumebar kiblat 4-5 pancer. Calon ratu kang bakal kawisuda dadi Nalendra ana negara Yawastina si Parikesit nembe ilang saka negara Yawastina. Mula didom gaweane tak wenehi pakaryan kowe mubenga jagat iki, munggah gunung mudhun jurang, aja kongsi mandhek yen durung ketemu karo si Parikesit.
yen wis ketemu karo si Parikesit ora usah dadak leren ditakoni, langsung babaten gulune. Inggih, ngestakaken dawuh. Dene aku bakal nglumpukne kekuatan. Aku bakal tumuju ana ing negara Traju Tresna nemoni kelawan Ratu Enom sing jenenge Prabu Sawarka. Prabu Sawarka kuwi mau anake Prabu Bima Narakasura sing wis suwargi. Prabu Sawarka kuwi mau bakal tak koroki kupinge, bakal tak pengaruhi supaya wani karo para Pandhawa, luwih-luwih wani kelawan Ratu Dwarawati Prabu Kresna kang isih kapernah eyange dhewe. Wah inggih ngestaken dawuh, didum gaweane. Nggih. Kowe Dursa Subala lan Wiruta golek ana si Parikesit yen wis ketemu paten ana. Aku karo si Suwela tumuju ana ing negara Traju Tresna. Didum gaweane. Nggih. Rujak sentul, siji ngalor siji ngidul, sego kupat sego liwet ora liwat andum slamet. Tuku dawet sak cendole katoke ngapret ketok kok. Kowe ngomong apa to? Kowe jane ngomong apa, Kowe jane ngomong apa lho? Tak tapuk cangkemmu engko. Budal dina iki Segara bala kang tumingal perang campo samya mata lilir tatit wileting kota danyuwang gong mangun sang niti Patih Kalaludraka kula wonten dawuh sinuwun Prabu Sawarka. Aku dadi ratu ana negara Traju Tresna iki ngenteni bapakku Prabu Bima Narakasura kang wis nyuwargi. Miturut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara, Kanjeng Ramaku Prabu Bima Narakasura dipateni karo eyangku dhewe Prabu Kresna ratu ing negara Dwarawati. Inggih, lajeng kados pundi? Aku nampa surat utawa kintaka utawa nawala. Nawala mau babar pisan ora ditapak asmani nanging nyebutake mbok menawa layang mau jenenge si Kertiwindu. Kertiwindu. Ya. Kertiwindu njaluk ketemu karo Prabu Sawarka ana ing tapel wates negara Traju Tresna. Kertiwindu kepengin ketemu kalian panjenengan Prabu Sawarka. Ya.
jarene yen manut Nawala sing tak tampa Raden Kertiwindu kepingin gamblangake utawa nyeritake sejarahe patine bapakku Prabu Boma Narakasura makaten sinuwun ya mula kang saka iku kepiyakna kirapna Madyabala saka Traju Trisna tumuju aning tapel wates Traju Trisna ngombyongi lakune Prabu Sawarka anak Prabu Boma Narakasura ketemu kelawan satriya sing jenenge Raden Kertiwindu kuwi mau inggih nok ngestaken dawuh muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Suraka Palapa sing dadi lakumu muga-muga aku yen wis ketemu karo Raden Kertiwindu bisa nggamblangke kepiye sejarah sing bener ceritane matine bapakku Boma Narakasura Patih Ludraka sendika ngestaken dawuh sinuwun budal tira iki Prawadya samya samapta Wasyaga arsa anggelar badhe manunggal sajuru-juru bet kang bandera tambur slompret gong peri punya mangungkung Prawadya Bala Palapa Sikralu budal niki Wadyabala Traju Trisna
Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wasi'ni Eksindo bergoyang. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyabil darajati anfata ya siratal alamin ya uhailatu sibal karami ya uhailatu sibal karami ngawiti ingsun larasi iran kalawan muji paring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa petungan rina wengine tanpa petungan duh bala kanca priya wanita aja mengaji syariat belaka guru pinter nongeng nulis lan maca tembe burine bakal sengsara tembe burine bakal sengsara akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirake marang liyane kafir dhewe gati gateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyabil darajati atmana ya siratal alamin ya
kelakuan soleh bagus atine kerana mapan sering ilmune laku tarekot lan makrifate uga hakikat mancing rasane uga hakikat Enjleng sing seru Asta Brata ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asa dibadarati apa daya rotal alamin ya uhai laju dibadarati ya uhai laju dibadarati Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Leren sawetara ya nok. Iya mak iya. Perkara lakon parikesit wisudan ratu bisa ditutukne sakbubare limbukan sing baku awake dhewe ngaturake apa ta perlune apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ana ing kene. Oh ngono ya mak. Iya ngestokke dawuhmu. Ingkang angka sepisan anakku limbuk ndak kanthi iya ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Tuhan yang Maha Esa ya yang widiwasa. Oh ngono mak. Sing wis malembarake keberkahan tumrap aku lan kowe kabeh sak rombongan lan berkah kanggo para pamyarsa ing bengi iki sing wujute kesehatan becik kesehatan lahir uga kesehatan batin mokal tanpa nikmating pangeran aku lan kowe anakku limbuk bisa kumpul lek-lekan melekan tirakatan bareng bengi iki ana ing papan kene nok. Oh ngono ya mak. Iya ngestokke dawuh. Iki jane acarane apa kok ketok gayeng kok ketok regeng penonton nganti mbludak iki jane adicarane apa mak ngene ya nok piye iki adicara bengi iki nggih tidak lain tidak bukan ya kuwi memperingati ulang tahun yang sudah ke-8 tahun ya kuwi PT Exindo nggih. Oh ngono ya mak. Exindo 57. Iya sing wis umure 8 tahun. Oh ngono wis windu nggih. Mula aku Kang Sarta kowe ora lali wajib mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Ya kuwi dumateng pepundhen kula. Ya kuwi Bapak Haji Panito SE. Oh ngono ya mak. Sing wis maringi kapercayan marang awake dhewe sak kanca Asta Brata Group plat AG. Wah ya supaya paring hiburan paring lelipur gelar kelir gantung gong wayangan ana ing bengi iki nggih. Ternyatane awake dhewe sasap saben bengi ya saben bengi aku yen ora ana kegiatan itu ki yen dawuh karo aku mbiyen ki berangkate merintise sempet dadi kuli bangunan kok nduk. Oh sempet dadi kuli bangunan. Saya maju dadi mandor pemborong kecil-kecilan. Iya. Terus sempet
uga tahun 2015 panjenengane Bapak Panito dadi pengurus koperasi. Oh ngono. Nanging mandek Pak Panito madeg dhewe, ngerek gendera dhewe. Oh ngono. Mandireng pribadi. Oh ya. Satemah mendirikan ya kuwi PO Bus Eksindo. Oh ngono. Gawe modal selama merantau di luar Nganjuk. Oh ngono ya mak, larah-larai sejarahe. Iya. Apa maneh saiki Pak Panito dalam proses mendirikan hotel sing luar biasa. Oh iya. Daleme awake dhewe sing kulino gawe ngopi ning daleme kono. Wah luar biasa, daleme hebat. Iya. Ning sesukses apapun Bapak Panito, sesukses apapun Bapak Panito, panjenengane tetep ora dadi wong liya, tetep menjadi diri sendiri. Priyayi ini tetap sederhana. Tan saka desa kana. Oh ngono. Kok ngluyu ora desa. Lah iya. Ning bisa sukses nganti kaya detik iki. Oh ngono. Dasare mung putrane petani ning bisa ngangkat derajat, menjunjung derajate wong tuwa, anak anung anindita, bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Iya Mak. Pancen aku ya wis nyekseni dhewe yen Pak Panito kuwi sugenge utawa kehidupane iki wis memang benar diwakafkan untuk masyarakat Nganjuk. Bener, Nduk? Iya. Jane Pak Panito kuwi ya sak liyane wis tak anggap bapakku dhewe ning ya tak anggap kaya masku dhewe. Kok ngono? Ayo no, padha-padha putra daerahe, padha-padha alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Dadi ya tak anggap pakku, ya tak anggap masku. Oh iya ya Mak iya. Ya mula didongakne ya Mak, didongakne Nak. Ana rangkaian adicara ulang tahun PT Eksindo yang sudah mencapai umur ke-8 tahun. Nggih. Muga-muga sak rampunge wayangan lan seluruh rangkaian adicara ambal warsa ulang tahun PT Eksindo 57 ya. Semoga PT Eksindo bukan lagi selangkah lebih maju tapi dapat melompat lebih jauh untuk semakin maju. Oh ngono Mak. Amin. Nggih. Uga ndongake karo panjenengane ingkang winengku kinurmatan Pak Panito sekeluarga. Keluarga besar Pak Panito didongakne pinaringono sehat bagas wae semangat kemerdekaan. Oh iya, mula kanggo salam pambuka ora ana eleke yen awake dhewe ngumandangke lagu-lagu perjuangan. Oh ngono ya Mak. Kanggo gugah dan membakar rasa nasionalisme awake dhewe. Lagu-lagu perjuangan didhisikne kanggo mukadimah ana ing season 5. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita.
alhamdulillah wis katur lagu-lagu perjuangan. Dasare Eksindo bertepatan ke umur 8 tahun pas mengeti Agustusan. Lah iya ulang tahun ke-8. 8 ki singkatan 8 dengan landasan Pancasila. Wah iya 8 dengan landasan Pancasila. Jadi tumbuh oleh tutup. Mula pas karo Agustusan. Lah iya kita gawake kelir sing dawa. Ya son 3 set. Lah iya lighting komplit. Ayo uga disiarkan live streaming lumantar Asta Brata Media. Channel sekali lagi Mas Arya. Ser luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Panito. Panito. Nggih. Saha keluarga besar dari PT Eksindo 57 ing samangke sampun gelar ringgit pacucal. Sedekahlilah mengeti hari ulang tahun Republik Indonesia. Mudah-mudahan semua yang hadir menjadi pahlawan-pahlawan budaya. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini. Hebat. Ini luar biasa. Inggih Mas, kula ngertosa wonten mriki kula kalih Pak Haji jan pekewuh kula. Kok ngaten Mas? Lah wong Pak Haji sugih kaya ngeten mon sedekah kaya ngeten niki mboten eman Nggih. Lah kok kula ditimbali kok nganti ngregani lak nggih isin to. Nggih.
Ngerti ngoten kula ora usah bayaran ning mulih nggawa bis siji lak ya enak to. Ngoten. Dadi penak. Ijole bis niki gawane ban serep mawon. Ngoten. Mula salam hormat taklim bekti kula kunjuk Bapak Haji Panito. Nggih. Sedaya jajaran Muspika, Bapak TNI Polri juga lenggah. Nggih. Kalau wau simpangan kali Bapak Bupati. Nggih. Tindak rumiyin amargi wonten agenda ingkang sampun dipun racik kalian protokolipun. Leres, Mas. Nggih. Mula dalu nderekke panjenengan nggih Mas. Nggih, Mas. Derek bingah saben-saben tontonan kok mesti wonten panjenengan. Nggih. Tur mboten lali mboten ninggalke bab-bakan kabudayan. Nggih. Mula gandeng kula dalu niki nderekke panjenengan namung nempil kamardikan wonten pakliran panjenengan. Nggih, Mas. Inggih sembah nuwun. Monggo Mas Joko Kluduk. Ayo ora meneng wae ya genti leh bage binage to. Sowan rene iki ora kok aku dhewe ning sampean barang kan ya juga ikut terlibat, ikut andil. Ya. Ngono lho kok iso. Sehat nggih, Mas. Sehat, Mas. Nggih, nggih pun. Lho. Piye to ki? Lah kok nggih pun tok iki kepiye? Ayo banyak bahasa, banyak kata-kata yang bermanfaat. Saya nggawa keberkahan. Ngono lho. Itu. Aku ki lek main nang garasi no kelingan maratuaku. Loh. Lah ana hubungane apa? Ya sebetulnya tuh satu angkatan dengan Pak Panito. Loh, siapa Haji? Ya, Pak Haji Panito. satu angkatan, satu profesi juga. Satu profesi. Nggih, Mas. Nggih, bis ngaten niku. Nggih, bis malah maratuwa kula niku sedina niku iso nangani bis 5. Lho. Lho. Maratuwamu iso nangani bis 5. Sedina 5. Anu to, sopir to. Dudu. Apa mekanik? Dudu. Tukang dandani bis. Dudu. Lah sedina iso anu nyekel bis 5 ki. Nggih jumbleng nggih anu ngono kuwi lho maratuaku ki. Oh alah nggih joglangan adah kalen nika lho. Oh. Alah bis kuwi beda kuwi bis pembuangan iki lak bis transportasi. Ngono lho. Oh, dudu kuwi ta. Ha ya dudu lho. Waduh, modele bocah nek kaya gemuk lah ngeten iki ta. Dijak omong-omane ora iso nyandak Nggih. Kita malam hari ini lak tinimbalan Kyai Agung. Nggih. Dari Nganjuk. Ono Pak Haji Panito itu beliaunya wah hebat. Luar biasa. Saestu. Sak sok, Pak. Pak Haji, Balun, Pak Haji. Kayak supel dengan beliaunya ya. Ya saudara sebetulnya tuh. Apa ya? Saudara, aku Niki jadi lho. Lah kula nggih nembe ngertos Lah, niki. Napa Saestu, nggih? Pak. Nek Pak Mas Joko Kluduk dulure Kula Pak Panito. iya, saya itu saudara kali Pak Panito. Nggih. Mau ketemu karo aku toh senggalu Pak, ngono. Iya, iya. Beliaunya menjawab, "Saudara siapa?" Ngono, berarti kan aku saudara. Lho, sik. Sik balenono kata-katamu ki ora penak to. Kowe kupingmu bosok Lah iya. Saudara, Lah yo aku iki saudarane Pak Panito. buktinya Aku malah kepake Pak Panito toh. Nggih. Senggalu Pak, ngono. Heeh. Pak Panito menjawab, "Saudara siapa?" Ngono. Berarti kan aku saudara nih berarti. saudara siapa itu tegese tekok sampean ki sapa ngono. Durung kenal. Nah, Aku Joko Kluduk lho. maksudnya Bapak leh ngendikan ki lho. Saudara siapa itu pengen ngerti sampean ki sapa ngono. Lho ora ngerti kok diundang. Lho. Wah, iki angel nih iki. Angel, Mas. Jawab nih. Orang ngerti kok diundang tuh karena beliaunya itu jiwa budayanya besar. Iya lho wis ketok. Nah, Beliaunya lho lah iya toh. ngagem iket. Nah, kenapa beliaunya kok ngerasuk bak-bakan budaya nginggil sanget? Nggih. Karena memakai iket. Iket. Ketok budaya banget. Nggih. Sebabnya apa kok nggak iket? Kok lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Anu ki, mbok yo dijak omong sing kepenak to Mas niki. Lah nggih. Pak Haji Panito itu Iya kan iya. Pirsa aku beliaunya itu lembah mana. Nah, gini ngerti. Iya. Ini kan hajatannya kan HUT toh Mas. HUT sama ulang tahun Eksindo. Nah, Oke. itu HUT Eksindo Eksindo. yang ke-8. 8 HUT itu apa? tulisan. Iya bener. Bener, HUT tulisan bener. Lagi. Tulisannya piye? HUT. Nek diwaca. Hut Iya, HUT kuwi apa ngono lho. singkatan. Singkatane piye? HUT. Nek diwaca. Hut. HUT kuwi apa? Hut ki tulisan kok ngengkel iki. Nggih ngerti tulisane piye? HUT budek iki mijane iki. Nek diwaca. Hut.
Maksudnya ki perpanjangan. Kepanjangane. Panjangane hut. Astagfirullahaladzim. Ya ampun. Iki dalange muda, dalang milenial, Iya, iya. generasi budaya milenial. Kudune nek wis ngejak pelawak sing ber-IQ tinggi ki paling tidak bisa menyelaraskan. Ngimbangi. Ngono lho. Waduh Jan. HUT itu hari ulang tahun. Jarene sing ulang tahun Eksindo. Eksindo. Loh, Kok lah, hari? Sik to. iki yang bleset neh iki. Nggih. HUT itu tak terangke Lah ya, iya. Mas. HUT itu hari ulang tahun. Kowe mau ngarep lah omong, Mas Akbar yo ngendikan.